Pakanan ngene iki lho yo, nek tuku sak loyang cilik iki lho yo 50.000 regane. Nek aku ya luk gawe dhewe. Hasile ya ora kalah yo karo sene toko gede. Pertama iki dilelehno sik coklat batange 150 gram, terus dikai minyak goreng 50 ml, dikai margarin 50 gram. Iki diudek-udek sampai nyair koyo ngene iki, terus diangkat sisehno jarno anget yo. Ning adah liya ceplokno ndok loro, bar ngono dikai gula halus 150 gram, terus ditambahi vanili bubuk ambek garam sejumput. Nah bareng itu di mixer sampai gulane mang larut sekitar 5 sampai 7 menit. Nah kaya ngene iki wis larut yo. Bar ngono lebokno lelehan coklat sing wis anget mang. Dilebokno kabeh terus diudek rata. Ngudeke wis rata, lebokno campuran tepung terigu 100 gram ambek coklat bubuke 30 gram. Nah terus diudek-udek ngene iki sampai rata. Nek lebokno terigune secara bertahap yo aja lali diayak ben gak ono sing grindil-grindil ben hasilnya mang alus. Lah nek wis sayaan terakhir ngene iki diudek-udek sampai bener-bener nyampur rata. Nek wis nyampur rata aja lali siapno loyang sing wis dioles margarin. Terus dilapisi baking paper yo. Bar ngono adonane coklat mang disuntek ning loyang sing wis dilapisi baking paper, digedhog-gedhogno ben angine mang metu kabeh dadi gak bergelembung. Nah nek wis ngene iki terus ditopping sesuai selera. Iki aku tak topping good time sing rego 2000-an ki lho yo, dicukup dicuil-cuil terus dikek ning dhuwure. Bar terus dipanggang selama 35 menit. Suhu ovennya sekitar 180 sampai 200 derajat yo. Nah setelah 35 menit brownies panggangnya siap diangkat yo. Nah iki lho yo tandane hasile fudgy brownies nek berhasil iku ono lapisane warna sing mengkilat ning dhuwure niki lho yo. Nah iki siap dipotong. Iki mau loyange ukuran 18 kali 18. Hasilnya nyoklat banget lho yo, jerone empuk, pinggir-pinggire ambek lapisan dhuwure crunchy yo. Wis pokoke wendul iki yo.